Matur sembah nuwun nak. Ya. Nadyan rada blandang wektune ora apa-apa. Ya, Sing baku adicara limbukan ya kuwi merti dusun. Ya, Manding kene sing dianakake triwarsa sepisan. triwarsa sepisan Tegese 3 taun sepisan ana kira bergodo lan sak piturute bengi iki kaleksanan. ya Ngemban dawuh timbaning para bapak-bapak panitia, para bapak-bapak ingkang mengku gati merti dusun. ya Kowe karo aku tinimbalan sowan ana ing dusun Manding iki no. ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan Lumantar panjenengane Bapak Suwanto Magister Manajemen. magister manajemen po Ora ya ming aku sing nambahi kok. ya Mas Pak Wanto dawuh karo awake dhewe supaya bengi iki awake dhewe nglimbuk cange ana ing Manding kene. ya ngono ya mak Iya. Pokoke anggere liwat kanca dhewe iki ya wis padha karo awak dhewe iki nguri-uri karo budaya nak. ya Ngurip-urip karo budaya ngendikane Bapak Sunarto mau. ya Ya wis nang kene iki ututane ya mung entuk kaya ngene iki nak. ya Mbuh perkara selop, mbuh sepatu, ya engko sing wedok ya ming dompet. lho ya ra iso duwe Wis ning ya. Mbok menawa nek kulit kene iki luwih apik. ya pancen bener ngono Saking sapa iki? Keluarga Bapak Angga Pamungkas Harti Liter. oh Request lagu Lingsir Wengi. ya Ki apa iki? Rek karo aku ora nampa rek karo rokok. Sing tak tampa bangsa sing gedhe-gedhe ngene wae. ora ngono kuwi ora bedak-bedake Ya iki ditampa. ya Ora apa-apa nok. ya Terus iki saka sapa? alon-alon mak Wah, iki ana layange. Tak bukake sih nok. ya matur sembah nuwun iki peparinge Iya. Waduh, kertase jan ana gambare jantung. iya Selamat malam, titip salam untuk warga laras, semoga sehat selalu, diberikan kesehatan dan semoga selalu berinovasi dan berkembang dan semakin dicintai masyarakat. iya Dari Mbak Vilanika. oh iya salam budaya Nggih, ditunggu lakon-lakon baru. oh iya Iki njaluk lagu apa? Ora ana keterangane. ya Sing ngisor-ngisor ya diwaca no. Iya. Wis tak ngenek-ngenek kok kowe iki ora gelem jupuk kowe ya kesete ora jamak-jamak kanca. Yo cangik nyuwun lagu aromane saking kula Mbah Tris Bakmi. ya matur sembah nuwun Iki ana meneh. ya apa meneh Nyuwun lagu Kembang Rawe Gubuk Asmara kagem Mbak Cangik nyuwun lagu Podang Kuning. ya Terima kasih kepada Bapak Haji Abdul Halim Muslih yang telah menyediakan armada bus. Warga Bendo Trimurti Serandaan, Mas Yasir Ferry. oh ya Ki penonton sing do nunggang bis disediakan Bapak Wakil Bupati. ya Sugeng dalu nyuwun sedeman saking Pak Ratno. ya pokoke engko diaturi mboko siji mak Iya. Matur sembah nuwun mugi-mugi Manding tansah pinayungan ing kawidadan niring sambikala manggya katentreman karukunan lan nampi barokah bagas kewarasan sedayanipun. amin sing dijaluk ya pancen kuwi Lancar anggenipun sami pados pangupa buga
lumantar sesadian menapa nggih sandal, sepatu, jaket lan sak piturutipun sedaya pinanggih lancar sedayanipun. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Ayo iki ana bintang tamune no. Ya. Bapak Atmaji, Bapak DPRD. Oh nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Badhe minggah panggung saperlu paring oleh-oleh kagem para wiyaga. Oh iya. Matur suwun. Ketoke wis ora kepengin oleh-oleh kok iki nok. Lah senengane kowe iki nek wiyaga tok suntet rezekine ora. Ya wis ora apa-apa ya. Ayo Mas Yono mengko men karo ngancani Pak Atmaji monggo. Jumeneng Mas Yono. Monggo Mas Yono. Nang mriki Sehono saking limo kira. Sareng karo Pak Atmaji. Ya. Ora apa-apa. Ayo, iya termasuk sing bayari enak. Iya. Ngono. Kumise padha ora apa-apa monggo. Kumise padha sapa? Nun? Jenengan komisi napa? Kok komisi kumise? Oh, kumise. Padha kalih kula. Wah. Jejer kira padha. Oh, dipoto-tipotone dirame. Ning bagus aku ketoke. Ah nggih nek rak jegrak kula. Nggih. Wah, klambine anyar wis. Anyar terus Mas niki. Oh ya syukur. Kalau wingi le maringi yu cange. Oh. Ah engko nek niku tetep kok nggih yu cange niku. Nggih. Sami sugeng ta rawuhipun? Yu cange sehat? Pangestunipun wilujeng. Yu Limbo? Wilujeng. Nggih, sami. Lagi maca layang kok ya Nek ditakoni. ngono kuwi jane sampean iki nyengkring kula. Pripun to? Mesthine sing mbagek iki kula kok jenengan tamu kok mbagekke niku pripun? Le kula ngenteni pun suwe. Dinteni napa? Amplope. Ngenteni Ora, apa? ah ngenteni le mbagekke. Oh. Ya mbagekke iki keri kena ning oleh-oleh sik ngono lho. Sami sugeng. Nggih. Bapak Sehono. Nggih, wilujeng. Tegese oleh-oleh niku oleh-oleh wonten program napa? Waduh. Awake dhewe titip. Kowe kaya ngerti-ngerti program kowe iki. Walah ben ketok intelek ngono lho. Awake dhewe titipane kan munggah panggung Ah, nggih. iki. Dawuhipun yu cange napa Ah, tes to. nggih, nggih kudu diestokke niku. Nggih. Monggo Pak Atmaji. Nggih. Saderengipun kaliyan nggo menika yu cange nika buka oleh-oleh. Oh, Saosi. ngaten. Monggo mboten iki kula. Sing gedhe-gedhe nika Kok jenengan kaya cinta banget kalih kula ngeret-ngeret bae. apa niki pun. Boten Ngeten, kula. ngeten yu cange. Nggih. Bapak Sehono, sowan kula dhateng Bapak Ibu sedaya tentu menika namung nggih caos panglipur. Nggih. Kula semanten kula nyuwun izin palilaipun Monggo. menawi kula samangke kirang meranani nyuwun pangapunten. Nggih. Ingkang sepisan kula nderek mayu bagya syukur dhateng warga masyarakat Manding ingkang sampun ngateni wontenipun merti dusun. Nggih. Pokoke kesalahan niku gampang le nutup. Ngangge oleh-oleh. Ingkang salajengipun oleh-olehipun kula ajeng nyaosi oleh-oleh ning mboten kagem sampean. Wah, nek kula mboten. Soale nika sing diwaos kalih yu cange nika isine mangke ming kangge yu cange, kangge Waranggono, kangge Pak Sakono. Lah sing do nabuh niku dereng enten sing maringi. Tenang mawon. Niki pradoga niki Oh, pengrawe. wonten kula niku tenang nek bab oleh-oleh. Nggih, pramila dalu punika khusus kagem wiyaga. Pinten Oh, niki nggih. jumlahe? Pinten jumlahe? Pinten? Kawan dosa napa kawan atus ketoke? Kawan dosa, Pak. Ya. Nggih. Kawan Iki kula dosa. caosi oleh-oleh namung Nggih, nggih. Nggih, mboten kagem jenengan ing kagem istri-istri panjenengan ingkang setya tuhu tenggo dhateng dalem. Wah. Tepuk tangan untuk Pradoga. Sae menika Pak, sae. Sing muni oh ki mesti dorong ndek bojo. Mboten. Ora perkara ora ndek bojo. Sing muni oh iki biasane sok ndelikke dhuwit jatah bojo. Ya iso kuwi. Mas Galih Putih, ini putrane Ngatimo niku sing nyiapke niku. Oh, nggih. Menika Pak Ngatimo. Budi. Oh, Ah, Oh, nggih. Oh, Niki. Mbak Ngatimo ki Pak Yanto. Nggih. Diwakili kalian Pak. Nah, niki sik tenang. Jenenge akeh Mau banget ditapi, Pak Yanto no Matur nuwun. hotel. Kula aturi milih nika kagem istri-istri panjenengan Ah. ingkang wonten ing dalem rina lawan dalu menika tansah ngantu-antu rawuhipun panjenengan. Ya. Apa tok pek dhewe gek didol nang omah. Wujute apa iki? Sandal Wah, sandal. putri. Nggih. Tur selen kabeh. Boten niku kali Mas Galih kula Lah iki kenal. selen to nek tengen kabeh. Oh, bener. Teges selen ya kiwara tengen ta. Nggih. Kabeh rasa tinggu. Anjir to. Matur suwun Pak Matur Atmaji. suwun. Ya.
Bapak Insinyur Atmaji, Bapak DPRD nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Salajengipun dawuhipun apa malih niki? Lah kula nderek monggo panjenengan badhe maringi menapa malih. Dawuh dhateng kula. Nggih. Nyuwun izin kalian para menapa menika pandemen. Oh, pandemen. Jalaksena Nugroho. Kula nyuwun setunggal penonton ingkang kersa tindak wonten ing panggung menika samangke makili kula nyekar. Kertas nyekar mboten, Pak? Nggih. Purun mboten nyekar. Nggih. Nek mboten purun nggih mangke tembang. Monggo ingkang kersa tindak minggah. Walah iki sesuatu tantangan. Karena kula wakil niku mboten saged. Menika wonten Pak ketoke Pak. Monggo menawi wonten. Oh sanes nika tukang foto. Nggih. Sinten ingkang samangke badhe kersa tindak minggah? Minggah, nggih monggo. Wonten hadiahipun. Nggih, bebinya, nggih. Monggo sinten? Monggo. Wah, basanono hadiah ngacung kabeh. Monggo kula siapke. Monggo. Siji mawon. Nggih, siji mawon. Sapa sing sikik? Nggih. Pun. Nek kudu iso nyanyi lho, nek mboten iso nembang mboten kanggo niku mangke. Ya. Ampun. Tasih ditinggal copot jakete. Nah. Apa-apa kok dicopot pun monggo minggah. Wah, alah mengke tekan, ngebis. Kudu tekan, mangke kudu nembang niki. Nek ra wani ganti Pak Eka mau. Wani ora? Wanti mboten? Oh, mboten wani, yo cange niki. Wani nika Pak lho. Wani kok wonten le wani kok. Ora wani. Jos niki. Nah. Pun, Sugeng Dalu. Dalu nggih. Asmanipun sinten kenalan kalih Yu Cange iki? Nggih, asmanipun sinten Pak? Kula Pak Giyanto. Oh, saking Sakler Ngambah. saler ngambah. Oh, Pangkilan dusun Oh, kula. Tangkilan nggih. Nggih, Bambang Lipuro. Nggih, tanggane Pardiman Jayanegara. Nggih, tanggane Pak Nggih. Keswan kalih Nggih. Pak Mantri. Tri, nggih. Matur nuwun. Terus Oh. niki mangke pamundutanipun sedaya saking warga masyarakat khususipun ugi pandemen nyuwun cape gunung dibawani Yu Cange. Oh, nggih. Sing bawani niki Pak Pak Gi niki wau. Pak Gi anu. jenengan bawani cape gunung. Sampeyan niku kan nembang ora kena adus. Wah nggih. Kok malah ucul-ucul. Ya, Monggo nggih matur nuwun. Pun. Nggih, Nggih, jakete nggih saking Manding sajake. Wah, jan akeh banget iki. Lah mila menika jane tadi niku jenengan niku rada dicowok ning mangke mah ketemune luwih akeh. Nggih, Pak. Mbah nuwun. Nggih, alhamdulillah. Kaos, wah iya. Monggo niki mangke kasuwun Pak Gi. Nggih. Bawani cape gunung. Niku pun diantu-antu kalih Pak PB. Niku tembange bawane napa nggih? Mas Bawane samping Bono. Nggih, matur nuwun nggih saderengipun. Nggih. Nggih, pokoke milih, pokoke tembake caping gunung, bawane pun monggo waton caping gunung. Monggo. Lah Oh iya gawe bingung kok sing ana iki. Lah nggih leres to Yu Cange. Betul, betul. Tak tinggadeng kok, tak tinggali ku. Yo niku awake dhewe. Main kuwi ben nembang. Mesake. Nggih kula kancanan. Oh. Kancane Pak Seono nggih. Enggak, Mas Geter ditindeke. Neno. Ya, monggo Pak. Gegarane. Saben bengi. Oh nggih. Anu apike ya bener gegarane Saben bengi. Sik kuat atau saben bengi jenengan? Tesih kuat pedak bengi. Tasih Oh. alon-alon. Kolo-kolo mingen. Nggih. Oh, nggih. Ne ya Nyawang Ya. Pokoke nek wiyogene ora kompak, sandale ora sida Ora tangan sida tak jaluk. dinehi. Ah, nggih mboten Yu Cange. Nggih. Ah, ngoten niku. Niku Kompak. sing dipilih kalih Pak Ah. Keswan. Sing 38 sinten, sing 39 sinten, sing 43 ya digolekke. Oh, nggih. Wes iki mah. Niku ora milih ukuran kok milih sing apik dhewe. Nggih nek niku. Yen memajang mung karo janur kuning. Yo. Wes meriah. Kembang Kembang yo. Kembang wae wae
ngisor Cen dereng diunggahke niki wau. Medhur siki njur agek munggah. nggih Nyamian yo. Pokoke waton kendel ngoten mawon. Pacitan sarwi kon niki grup kula nggih akeh do nyurai nika kanca kula dhewe jane. nggih mboten napa-napa Mulane jenengan kok ra minder, jebulane sik nyurai kancane dhewe. Kae Pak Gianto. Nek kanca ki mesti nyuraki. Mesti nyuraki. Nek ora kanca Oh mesti meneng wae. wah iya kok geget untu. panas Panas. dingin Oh. panas udan aling-aling Panas udan, udan panas, panas Loh. udan. ternyata garing-garing Saping gunung. misowan caping gunung Kok pasar anyar. Nadian yo Pak dirampoke meneh itu hadiah Nadia. Iya. wadon Warga sarwa. Sarwidi. Inumane Minumane banyu. iya sedikit lagi wait yor wis sah niku Sah niki mengke entuk hadiah. nggih Pun matur nuwun. Nggih. Cekap to, Pak? Nggih, matur nuwun. Si nglajengaken nyekar njenengan. Wah, mboten sah disuda kok. Wah, nggih matur nuwun. Matur nuwun. Sip. Nuwun nggih, Mas. Nggih, alah. Marin. Wane ndi? nggih matur suwun Pak Karakar ganti mayang. sampean niku wis sepuh kok rambutnya disemir Ajan putih. oh iya Jan Ha iki ning sorwe jambu ngapa ketiban karuk ning sak kembange. nggih nggih matur suwun suwun. nggih. Mohon Mas, monggo nggih. dilajengke tembange niki. nggih monggo Pak Atmaji monggo ajeng badhe dipun lajengaken Kula nek jane kula biasane milih sing ayu to. monggo Nek kadang mboten nanten niku kula milih sing luwih ayu. sinten Pak Mbak Tati putih. Mbak Tatin ayo Mbak Tin maju Tin Amile. Monggo Mbak Tati. Ngene. Wah nembe dahar. mboten mboten Mboten, Oh, mboten. mboten. biasanipun ngemut permen Pak niku Namung gayemi. ya Monggo. Monggo, monggo. Pripun iki kan napa? Wih, Heh? ken napa niki wau? anjenengan derek mawon Ayo delosor-delosor wae. Dumugi mandhe ngriki kok tesih dereng dong kalih tugase ken mantuk mawon. ha biasane sok ngonten niku sok nggo gala-gala Ora. nggih Monggo klaturi nembang. Oh nggih. Najengaken bawanipun Mas Gianto niku wau Nggih. nyuwune caping gunung. Anggere Mbak Tatin terus suk-sukan galo kono. Mergo sing siji gecepet uwit. Monggo. Dek jaman berjuang jerek kelingan anak awe yo yo ya nano jarine wis
Seger bisa nyawa genep bisa kali Matur nuwun. Iki matur wonten sembah. opahe niki? Wonten. Sing boten kenging meri niki. Wis. Matur nuwun. Nggih, sami Pak Pak. sami. Mangke jenengan nek pun medhun. Nun, Jenengan mangke nek pun medhun mboten? kula mboten sah medhun. Oh, kita dhuwur terus. Pun kendak mah dadak ngunggahke. Oke. Oh. Matur nuwun Yusane. Kula sampun sah. Nggih, Pak Atmaji nggih. Matur nuwun. Matur sembah Kula nyuwun nuwun. pamit monggo pun lajengaken kagem caos panglipur dhateng pandemen panjenengan. Matur suwun. Nggih, Matur monggo nuwun. Pak, Mas. Monggo Matur Sya sembah Allah, nuwun. nyuwun pamit matur nuwun. Nggih, monggo pun lajengaken. Sampun paring peparing dhateng pesinden lan kanca-kanca wiyaga sedayanipun. Matur nuwun. Oh. Niki wonten apa melih niki? Mas Seno niki Mbah Jokrama ajeng nyuwun lagu. Oh, nggih, monggo, Pak. Angsal mboten Angsal Angsal, mawon. angsal. nggih. Pun mboten sah kuwatir. Lagune loro. Nok wolu Oh, lho. bojo loro? Mboten, lagune werna loro. Oh, warna loro. Warna loro, warna loro. Asin karo legi. Sing siji neng gelis pujaan engkang. Wah, ngangge pamito ayak pamengang. Langkung sae orang tunangan gitu lho. Ya, nggih. Meng satu niku, nggih. Sing sijine. Sing siji. Sijine anu. Apa piye? Cepet. Posike to aku iki. Nggih. Joko Kembang Desa. Oh, Kowe lah iki. Pun loro niku. Loro, nggih. Nggih, matur nuwun. Pun wis loro dinyanyekke dhewe kok. Oh, wah ajeng njaluk lagu kok. Entuk mboten? Entuk. Nggih. Sinten iki sik anu neng gelis sinten sing neng gelis? Wah, nganggo dompet anyar. Kapokmu apaan? Apik ngene. Iya. Wis. Niki ngangge keyboard Pak nek niku. Nek ngangge gamelan angel mboten cocok.
Pun mboten saneng gelis pokoke neng ndi-ndi kena ngoten mawon. Ya wis anu aku mau. Nggih, mangke. Napa? Lah napa, Mbah? Napa, Mbah? Ampun neng gelis. Napa? Joko Kembang Desa. Joko Kembang Desa niku nganggo keyboard. Nggih. Niki mboten beto keyboard. Wah, lah apa ya? Lah pripun? Tur Kembang Desa niku wedok, Mbah ampun Joko. Oh, Joko, sing langsung Joko kok. Oh, nggih. Wong ngeyel. Wah. Aneng omahe dhewe. Oh, diarse ono. Ya wis pepeling. Nah, pepeling niku malah apik. Nggih, pun pepeling nggih. Pun. Wis ben eling. Wah. Acara sak lajengipun sumene. Wah. Pak De. Piye? Dhewe rame dhewe ya Pak De ya. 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 Piye? Ngomong apa to apa ngono lho. Ah ya ta iki mah ruwet iki. Pun nggih. Ayo Mbak, jumeneng didawi jumeneng ra apa-apa. Wis jumeneng wis waton jumeneng wis. Pokoke beres kok. Panggri jumeneng wis bejo kok wis ayo. Ra ketang tekan omah diamuk Mbah Putri. Wis ora apa-apa. Kowe digoblok sama nangku. Piye? Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Ah nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Wah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh alon-alon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten. Wah, wis jan malah nambahi bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngecek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Nggih, anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih. Pun nempun gek mandhap gek adus, Mbah. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro, Pak De? Loro sing siji nggo serep e. Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih minangkani. Kongslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sih. Ya. Ruk. Oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana menele bawani wis. Wah niki juara anu maca-pat. Oh, nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu, Nggih. Mbak Cange. Dalu. Rombongan panjenengan Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Ten pundi suwun. mawon mresani menika. Nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon yen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Sepe. Seana kok ngapusi jarine juara macapat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero iki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Rukun. Yo. Rukun Islam. Waduh nganggo ngeng barang nggih. Ana 5 puniki. Kebablasan kuwi. Padha tindakno mring para sesama. Aja padha ditinggalake. Nah, lek iki mulai krasa. Krasa. Rukun Islam niku Juara. Malah
nggak habis pikir. Ini malah Sahadate kang angka siji. Berapa apalane neng tulisan ngono kok. Angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso papat yakat kaping 5 yara haji. Salah lho Pak niku. Bener. Soale ning Jawa kok ya. Islam sampurna. Monggo sareng-sareng. Bapak sinten nika? Bapak Wiyoso Sudarmo. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih Wah nggih, sae menika nggih. nate kalih Pak Kiseno Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegolke. Oh, dados ngertos jenengan. Ngertos. Jenengan gladang kiwa to. Nggih. Antene inggih nggih. Nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, ngono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Nggih, gelandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen. Mantap. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Mangga diaturake cape ngono pepeling. Ya, ya.
Matur suwun nggih, Pak. Nggih, menika wonten anu yucange. Napa? Nah, menika rak kula dititipi kalih kanca-kanca. Nggih. Lah nika rak ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Waduh. Oh, nggih, Matur nuwun. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Lumayan. Lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, anu kathah sanget. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Wah, iso iki. Oh, rokok siong. Monggo. Mbak Tatin, wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, langsung ayo Tin di langsung, jumenenge. Sri Uning. Ya, ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo. Monggo. Wis. Wah. Sapa pokoke? Monggo, Pak. Dibawani kenging, diatasi kenging. Sepinten Nun, Mas Geter? ya sak cintrung wae. Enane Sinebut pahlawan putri Apik iki. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe Duk prang tanding bojone kurang, Pak. Cakepane kurang niku. Nggih. Duk prang tanding Bratayuda. Duk prang tanding Brata. Nah, kliwat nika. Pancen Kliwat pundi Pak Sehono? Modar. Duk prang tanding bojone Goro Bebelo. Tetelo bebela. Kok tetelo pohong. Ora emosi. Seono ora kena emosi. Mboten. Apa wis diparingi kok emosi nggih, Pak? nggih. Emosi niku lek mungal nek seni iki nek emosi mboten sae. Mboten sae. Gak canggih. Kedah iso ngemong. Ngemong. Aku ambek dimang kuwi. Tekan pundi wae? Stres wae. Sri Uning tan burung Sri Uning Gumoh. Terus. Dadi kusumaning bangsa. Wah, ngromong bong supit. Monggo. Ditiroke. Ya. Sri Uning Mustika Tuban Lampung tresna lan sawaya pae Oh, ya. Wait. White.
Yu Cange. Sampun sembah nuwun, Pak. Nggih. Matur suwun. Ya. Pun atos-atos. Kudu sing sabar. Wong jenenge ngadepi piyayi akeh. Ha iya. Panjenengane ngono kuwi mergo saking tresnane. Tresnane. Aja kok malah gonduk. Lah kowe kuwi kok aku takon kowe kuwi kok. Asa kok aku etuk kok seneng. Aku entuk soalé. Wah ya ra ya syukur. Rezekimu Mas ya. Iya ya le mara nang nggon kuwi ya karo si Pak Yanto kok Dek. Iya matur sembah nuwun. Pak sapa ki mau asmane? Iki mau ngerti ku RCTI ya kira. RCTI iki apa? Oh Pak Wakimin. Nggih. Alias hotel. Kok hotel lo? Ku jenenge akeh banget hotel barang nggih. Aku maca ning plakate. Iya. Ya wis paring apa-apa ki mau wis diparingi karo Pak Wakimin karo Mbah sapa. Aku men gumun mbahe mau lho. Wis umur semono kok lagune njaluk neng gelis. Ha iya. Ayo kuwi Aku dene piyai semono ki munggah kula nyuwun ulur kambang. Wah, wangun ketok le temu kok neng gelis. Neng gelis tumpakan abang. Wah. Tumpakan abang. Lah apa? Abang ijo apa jenenge neng kuwi rak jam Mas. Apa? Kuwi bedane jam kene karo jam Jakarta. Kok iso? Nek jam kene jam beker kae lho Mas. Heeh. Kae nek jam 12 unine neng kuwi jam 12. Ning beda jam 12 Jakarta. Nek jam 12 Jakarta? Neng. Ngene kuwi. Oh iya. Ya kasih Mbah mau. Neng geling. Iya. Matur sembah nuwun. Iya tak naik vitamin. Iya. Ayo sa ori sa. Matek sa ngono lah. Piye kok lunga ki ngapa? Kula tak wonten wingking rumiyin. Lah ngapa wong dinaik vitamin kok? Nun, Ayo sa. Ayo. Lho piye? Oh. Telu lho, Sih. Sih. telu lho. Teluwe vitamin B komplek kabeh. Alon no. Aduh jan mah ora tegel. Putuku. Kedah-kedahe ya no. Ngapa kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku do ditresnani cah cilik mergo sayang. Wis sasawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lah iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung. Ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glo-glo gedhek karo Andro. Oh, dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae ya. Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune, biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora. Ora. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehen apa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Lah napa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu? Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lah aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng ya. Oh. Wih, tresnane terus aliyane anak ngono lho. Heeh. Tak piye ta ya? Pripun to? Lucu to, Mbah? Lah kuwi kira apa-apa wong dina anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ora dikone. Aku ini teko telat kok. Hah? Oleh teko telat kok. Lah karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok lakon kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah. Oh, kuwi. Oh. Kok kena pasal piye? Iki antarane simbah karo putu. Putu. Ora ana pasal-pasalan. Aku tak ra ngopo-ngopo weh.
Protes. Kowe kerja pengen ya nok. Nggih, lah nika pun ngeten-ngeten ajeng ndumuk. Aja. Wis ora iki putuku. Ayo. Oh, ameng dumuke kok ndelik lho. Aku ki neteki ndak weruh kono. Piye nok sehat ta? Alhamdulillah sehat, Mbak. Hati-hati. Nggih. Momong jabang bayi. Nggih. Aja peplayon banter-banter. Boten indik-indik mawon. Oh, mboten kok kon playon. Mula tak elekke. Nek turu aja mengkurep. Oleh ambene dikerowok ya. Tinggi wadah niki. Ya, nek ra dikerowok teneh dubengke iso ser. Iya ya nak saya. Nggih. Iya nembang apa sa? Enten pamundutan apa, Pak? Iki oke pamundutan selendang biru. Kembang rawe nika Nggih, kembang rawe ora apa-apa. Ya, mangga. Ning aja oke-oke. Nggih. Gateli rawe iki ya. Bawani, Pak? Apa langsung mawon? Bawani. Oh, nggih. Gandeng sing gerbi niki bocah mah gedhe wetenge. Ya ora apa-apa. Ha ya ora apa-apa. Ha iki meteng sing kedua kok. Wis pindho to? Nggih. Alah jan kowe iki jan mempeng. Setunggal pun SD. Oh wis SD. Pun. Sesuk rak yo SMP ya. Oh, lah nggih. Ha iya. Sabar. Macan. Simbah. Macan. Sima. Ora bakal mangan anake dhewe. Ya rasa lah wong loro le nembang. Sing mesake sing ngisor ngangkat Ngangkat piye? Ah ngewangi ta. Iya. Mbok kowe mbantu ngangkat saka Bantu, ngisor. Mbah. Kok dibantu? Kok mau aku to le kon bantu ki. Lah wong bane kowe kok. Ah, iya, Iki engko tak bantu bantu. ngangkat saka ngisor. Ya ngono. Dongklake keri. Kewan padha. Mas. Sik. Napa? Muni kewan ngetke aku Kabeh kewan turu kuwi. Ora apa-apa kok. Kowe ning simbah sabar kok. Mbah, simbah sabar kok. Wati. Ayo ndak kelilipan kok ya. Dilek putune ya entuk. Nek kecekel polisi wangsulan. Lho saya niliki cucu saya kok di kesalahan saya. Apa dadak gelem? Nganggo ora? Nganggo ora? Ya peraturan pemerintah kepolisian kudu nganggo. Kuwi demi keselamatan, Mas. Tertentu. Sanes ya, Pak. Oh, Dudu. Nggih. Aja diganggu to jabang bayi. Nyata prawira yakti punjul pepadane makhluk wenang sak wenang nenanane ing madyane
Neno tanpa guna malumpat kecemplung jurang. mangga diaturake ya Wis alon-alon. ya
matur suwun. Iya. Bejo walah. Aja bablas-bablas. Karo Orisa kok le gematine Raja. Lah ya wis arep duwe putu meneh kok ya. Oh iya syukur. Ika ketoke ya. Sapa? Ora ya. Ora kaya. Iya, Ka ora. Ngawur aku. Ngawur sing arep iki Prastiwi. Oh. Prastiwi? Heeh. Oh ya syukur. Ya. Gene isih bermanfaat. Kodene sih bermanfaat. Ayo, yu kancane Mbah Seyono yu. Ayo yu Pras yu. Ya. Saiki cukul penggemar anyar no. Ya, jenenge apa? PS4. Wah, PS4. Penggemar sinden 50 cm. Oh. 150 cm heeh. Aku maca ning anu. Ki mah angel ya cobloko nek omong. Arep ngangkat nganu barang. Piye kene Mas. Pokono wae gek padha. Piye? Ayo kuwi dilateni sono. Oh, kono lateni. Diladeni apa penjalukku. Lah kowe njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk kowe dhuwur sithik. Engko ya pas kok arep cendhek. Iya. Wis kon ngopo iki? Ya, njaluk apa Mbah Seyono? Aja luwung ya aku gek pegel. Aja liwung wong kowe aku ngerti nek gek pegel to. Iya. Ayo apa? Apa ya? Apa? Lho awong apa jenenge iki apa kepinteranmu ki kebisaanmu ki ning nggon liwung kok. Heeh. Wong-wong ki nek do ra liwung, wah jeglek kabeh. Senenge liwung kok. Ya raketan lirih-lirih. Liwung. Ya, mulane lemu bekijikan ki disuda. Len joget alon-alon wae. Dan-udan wae. Pilek to. Andrani kok. Ane ndi kowe? Kaya ngelokke cah cilik wae. Leh. Udang kuning angsal. Ah entuk. Hah? Kaya bayar. Wah, Yes. Jawaban yang tepat kuwi. Ora bayar. ya sabar. Ora kena nesu. Napa niki sidane? Loh. Kapokmu kapan? Lah kowe sirmu apa? Sirku rasah maju. Rasa maju ya ora apa-apa ning liwung. Ya wis ya. Ya wis ayo kok. Ayo. Apa gelut wae piye bangan ngono kowe? Wani kok kowe. Ha sing tak wedeni apamu? Oh, tantang tenan ya ora wani kok ya. Remet mules kowe. Oh iya wani ye. Ora ndak mules. Ya monggo cendhek Prastiwi nyekel cepet ya Pras ya. Heeh. Pas. Ora kok ngono kuwi to. Kok kira-kira apa? Yuk. Dadi. Piye? Piyai kakung wong lanang kok karo wong wedok piye? Iki roman saka panti jumpuh. Kene ya ming lemes. Ora wani.
padake wedine Wani ya. aku golek nggon. Ning ngendi? Ya, maka. Sabda paripurna ning sliramu ada isi aku bagi Gusti Ilahi tresnaku bakal kinawa mati. Oh, semangat. Mendelik malah. Ah semono bathuk tok. Bathoke loro. Heh, Ana loro. aja tok terke aku siji wae. Wis iki ora kena dienggo sanepan e. Ha iki coblok kok ya. Ha iki tah jujur. Anane. Nyem aku wedi kok. Ah iya. Sah nekat ya. Heeh. Mulane PS4. Apa kuwi? Penggemar sinden 150 cm. Mah lincah e. Ha iya, sesuk kaosnya gambar garisan. Ana garisan. Ha wing 150 cm kok. Ya nek anu dipas nganggo wilah wae. Apa kuwi? Apa? Kok anggape Prastiwi arep mati ya itu kok. Sopo? Ha kuwi mah kok nganggo wilah. Angko nek garisan kuwi Hmm. diukurke pira 50 cm cek dipoklek mbringe ditemplekke. Garisane ben dienggo sinau anake. Yo. Nak. Wah, ada, ala. Ora pinter ndablek tenan iki bocah. Ning seneng aku. Rasa seneng aku wis ora seneng wong lanang. Heh, tenane? Heeh. Ya sak karemu nek seneng liyane wong. Wis ora seneng karo wong lanang dhewe. Wis terlalu sering terhancurkan ya. Heeh. Iya. Nah aku ngono gandeng woringke senenge buah. Buah apa? Kowe seneng? Oh, seneng. Wah, rak tenan to. Apa-apa seneng. Bocah kok gelemah. Anek buah Prastiwi iki terus buah apa? Hah? Ha sing 50 cm apa? Ya ora ana buah kok 50 cm. Ya kur Namu. ya kur waluh to. Bunter. Kur 50 cm. Ning kae ana tekuk-tekukane iki ora. Ana jero ya nekuk. Maksudnya iki lho iki. Aku wis ngerti. Driji lho. Wis ngerti. Jero wiron sing siji iki lak mesti tok tekuk-tekuk ta. Ning karepe ora iki ya. Cah edan e. Ya wis ben ra apa-apa. Ora apa-apa. Wis ilang sawane. Wong edan.
Kok njo nyekek gelas ki ngapa? Ngelak ya aku. Oh, kotrong. Wis lah. Ya, aku kali-kali ngentrek ki kaya sorry ya, kaya Iya, toh. kodhok. Ning sorry lho aku karo wong tuwa kok ngonekke kodhok. Setan kowe. Ah iya. Kodhoke klebon setan. Emoh aku. Hah? Emoh kok Emoh, leboni. kowe bacot mlebu. Setane mah. Keri yang mlebu. Aku malah nek ro kowe ketularan. Aku ki cah ndeles e. Ndeles Klaten. Ya. Sabda pendeta. Mugi Gusti ilani tresnaku bakal inomo mati. Yes. Iki nek carane film syuting ning tenanan. Ngantem tenan iki. Oh iya. Menjiwai. Menjiwai ora Mula apa-apa. dikeke nang pakem. Heh? Diterke nanti? Pakem. Lah ngopo terke nang pakem? Ajiwane wis ora. Ya ora kok ya. Sorry ya Yu, Mbak Yu kuwi ayu tenan, awet, Ah iya. awet sepuh. Omongane kaya ora temel kowe. Ya, ayo. Diteruske sik ya, Mak. Ya, engko ndak wektune entek. Mas ana dumugi gara-gara mboten? Mboten. Oh, nggih sampun. Ndherekaken sugeng tindak. Nggih, ngapunten wonten lepate. Nggih. Kondur maksude. Aje matur suwun mugi Nggih. kawilujengan Iya. pinanggih nggih. Nggih, monggo diteruske sik, Nak. Ya. Pun to namung tekan iki nggih. Sretinon ning pasewakan sono maneka warna
puspiteng Udyana miang panjra sarwarukma ranggeng manik nara Narawata Prabanyo kang so merah kenyaring tejo lir ki lat sisiring kadhet wimbo kekanda mrek ingin katiuping maruta mando saparan mangambar kongas mangagung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu Ndhuwarawati sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat nun inggih Yayi sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Ngaraka ing Ndwarawati dupik kula tampi timbalan Paduka Yayi Prabu Ngamarta asung paseganipun Paduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung kemarenga kula ngaturaken pudya pangestawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu.
Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakna anggenjeng ngandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula non Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Aji. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yai. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Mandura. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna. Mboten mangke langan setunggal menapa sowan kula wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika namung keparenga ingkang Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan mboten langkung kaskecakna anggenjeng ngandika lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula non Yai sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturke sembahku katura. Kresna kakangku, Dimas kadangipun Kakang Werkudara ya. Siadyatur bekti karepun Kakang wis ndak tampa. Akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat. Bule kakangku aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yai Werkudara ya. Siadi ngaturke bekti karepun Kakang wis tak tampa kanthi legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggonmu lenggah. Werkudara ya, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Baladewa. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ya Janaka. Wis ndak tampa sira ngaturke bekti karepun Kakang pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggenjeng ngandika lenggah Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura. Ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula katur. Ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Ya Nekula Sedewa. Ndak tampa sira atur bekti kalipun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Nggih, kula pundi nggo jimat paribih kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakna anggenjeng ngandika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Ndarawati. Ana ing Datulya Praja Ngamarta dina samengko iki kembar. Koko Prabu saestu adamel gagap gugup guragapan raosing manah. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun. Nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka Ndarawati titik lenggan sakmangke ingkang sepisan sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur Yayi. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Mahanasa. Pun Kakang nderek remen. Koko Prabu sedaya awit berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu matur sembah nuwun. Dene dungkap angka kalih. Kedarang-darang suwanipun ingkang Raka Ndarawati prapteng Praja Ngamarta dinten sakmangke menika estunipun mugi andadosna ing kawuningan. Sawanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sakmangke
nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa wondene lereging kawelasan menika kala wau mugi paduka Yai Prabu sakadang wonten sukalaning penggalih amadangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng Projeng Ndrawati mila sowan kula Blakasuta namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang yang sinandang dhateng Ngraka Ndrawati menika Yai Prabu Darmakusuma Handrah ingkang wis witarum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya sewu-sewu kalepatanipun ngrayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kejut raosing manah kula dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten Projeng Amarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa paduka menika pujangganing para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu Koko Prabu mengku suraos ingkang kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu Yayi wonten timbalan ale-ale menapa estunipun sampun nuda kawis tigang candra etang kelengan dinta samangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata negari Ndrawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya nalika semanten kula rencangi sare nalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat madyaning prihatos kala wau pun kakang nampi sasmitaning gaib inggih menika sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Ngraka Ndrawati mekaten Yayi munggah menapa ing dadosan wonten Projeng Ndrawati lho nun papunten Yayi boten marah-marah pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten nanging sanget boten kinten ing wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun rawuh wonten Projeng Mandura sarwi atawang-tawang waspa sareng kula dangu menawa sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa Kresna tuwuh matur purwa madya lan busananipun tinampi dhateng Ngraka ing Mandura nuwun sewu mboten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna
menika babar pisan boten, namung jagat menika sampun dados paseksen. Bilih antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika kalih kaliyan ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet. Yai Prabu Ndorowati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng. Yai Prabu Ndorowati saged ngudari pepeteng menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi Yai Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Yai Prabu Ndorowati. Kula inggih minangka dados saksi tama aturipun Yai Kresna bilih negari Ndorowati dinten sakmangke ketaman begebluk ingkang madal saliring usada wondene sagedipun waluya nirmala temajati namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu botripotipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih Koko Prabu. Namung kula nyuwun pangapunten. Gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Nanging klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa. Mila menapa dipun kemarangaken kula nedya tetarosan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Menika langkung prayogi Yayi. Sumangga kula aturi andangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Pun Kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndorowati si Adi wis midhanget dhewe. Piye Dimas miturut penemuning si Adi Werkudara? Wah. Yen pancen Werkudara dadi srana waluyaning Projing Ndorowati. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal selak waton dados sarana waluyaning Projing Ndorowati. Semantun ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasan kedah manjing tumangan. Kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projing Ndorowati. Semantun ugi kula Koko Prabu. Nadyan kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projing Ndorowati. Nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat. Kula tartemtu sendika ndederek waton dados sarana waluyaning Projing Ndorowati, Koko Prabu. Koko Prabu. Paduka midhangan piyambak kesaganipun para kadang. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sak kadang boten badhe selak. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka Ndorowati menika mituruti dhateng Sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu botripotipun ing Raka Ndorowati. Mungla midhasna ing kawining nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Nalika semanten dupi midhangan sabdanipun ingkang Raka Ndorowati, tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis. Parandening mangke kandhek wonten ing pengangen-angen. Kanthi ingkang rayi iki Lurah Bagong ingkang mangtun mancat Pancaniti minggah Datulaya. Nirpepeh pindha sata matarangan makarya mbang para kawula kanca piyak-piyak ana daya. Minggir dalu dalan minggir. Dina